Repi Him ha sarang bang ayo tandai yang belum salam kangge sederek kula ayahe Putri sama Swiji sing ninggal wonten Kalimantan nggih. Oke Mas Kuswanto sing ten Jakarta, Mbak Tuti sing lagi terbang wonten Kupang. Ningali lem saking Bapak Ajeng Juragan Tempe Warung Ring. Penggemar Tayub sederek penggemar Tayub Pak Ajeng. Yes, manuwun nggih. Saking Ayah Putri Mas Wiji kita saking Pak Ajeng nggih. Oke Mas Kuswanto, Mbak Tuti ugi sami saking Pak Ajeng. Matur manuwun. Juragan Tempe Warung Ngering. Komandan Comengklem laras rontok rampak logo lalakone paraiangan anopa sondan abang rokan gede kita gede Jawa aklok sondo parai yangan hae yae ya oh yae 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 ya oh yae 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 ya oh yae hae yae
Mas. Kebenaran mosok deh. Wayahe desa. Tendata ayumu bayi mau tambah ben. Tak ingat tak jarake. Ojo jarak. Eman dik. Ora ana sing jati. Sapa kuwi? Mosok lali dik aku. Kok inga-ingu. Ayo pengen ngerti to. Ijeng-ijeng adune ki arep apa? Arep sing kembar. Wonawani kok celak-celuk Mas. Mesem-mesem padune wong arep gudho. Tak rewangi ya tak tekoni apa slirane wis ana sing duwe Yen durung kek piye? daftar tak rewangi ya tak omongi Ngomong apa to, Mas? alah kae lho sejatine wis suwe tresno slirane Alah bohong. akan dani kok Lunga mrono. ya bareng germo wae ben-ben Gak pareng kudu. saking tresnane Yen nyoto tresno. jaluk apa Ayo bareng kono ning wong tuwa. mancing pikir kali kene Kali ndi, Mas? kalau lor kalau kebenaran tak ayumu bayi tak ingat tak jarak eman ora ana sing ngacani Sapa kuwi? Aku, Dik. Kok inga-ingu. tak salah apa Ijeng-ijeng adune ki arep apa? apa arep Dik Wonawani kok celak-celuk. Atuh, Dik. Mesem-mesem atuh Mas sajake wong arep kudho. tak rewangi Langsung Dik monggo Mas. ya tak takoni Kek takon piye? apa slirane wis ana sing tuwa Lah mosok ora ngerti? tak rewangi belas kok ya tak omongi ya Omong apa? ora pisan kae lho sejatine aku wis suwe tresno slirane Alam bojo. atuh Dik Atuh Mas, lunga mrono. ya sore wae kalau rono ya Oke bareng kudu. saking tresnane Aye nyoto tresno. jaluk apa Ayo bareng kondo ning wong tuwa. aku iki Tekan tambah iso begagah nambah uripe. hari ini begagah apa enak iki Sadelan dengan enak iki setrine ngono begagah duit sing ngalang ayo yo waton cukup kanggo sandang lan pangan. ya Dik cocok kuwi Aku iki apa kok dudono iki tukang tambalaban jadi bakul kopi saya ketua tambah udah rezekine untung-untungan nasib api duit kantongan wayah apes wetengku krasa kronsongan
teko majet dor Dor, majet dor dor, majet dor ban pecamaneng cek esok sing tambal ban rupo oe, rezekine panjak ya numpuk oe, rezekine tandake ya numpuk oe. rezekine sing besar tumpuk Oh, rezekine sing delok ya ngrumpuk